Kami Tenggengen Panglimbang 5 menit dina Jemuah Legi tanggal 3 Juli taun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 20 ayat 24 tekan ayat 29. Kadangkala wong butuh pengalaman semlengeren kami tenggengen kanggo ngowahi panemu pakulinan kang saksuwene iki kurang kepara ora prayoga. Umpamane wae sawijining wong kang saksuwene iki ndlereng anggone tetumpakan kendaraane ing dalan gedhe ndilalah meh kalalap bis kang kebat pindho tatit. Rasa kaget lan pranyata dheweke isih slamet nyadarake si kang tetumpakan ndlereng mau luwih ngati-ati jroning tetumpakan kendaraan ing sabanjure. Pengalaman saemper pratelan cecala ing wasan dina iki manut panemuku kaalami dening Santo Thomas. Kanthi pengalaman kaya mengkono mau, panjenengane kasadarake mring luput panemu lan prinsipe kang saksuwene iki kaugemi. Santo Thomas ora ngandel bab warta wungune Gusti Yesus. Panjenengane kipo-kipo ora percaya rikala para murid padha umbyung martakake menawa Sri Yesus guru lan Gustine wungu saka situ. Panjenengane durung kepara ora yakin menawa wong kang tiwase banget-banget ing nrnyohake lan ora bisa tumindak apa-apa mau bisa wungu saka situ. Lari kala sugeng wae ora saguh tumindak apa-apa kanggo ngwalake diri saka bebaya lan kaningaya. Mosok bisa urip meneh sakwise mati. Kira-kira mengkono rerasan atine. Mula Santo Thomas kanthi atos kandha sadurunge aku sumurup tilas paku ing astane lan sadurunge aku ndudulake ana tilas paku mau lan ndudulake drijiku ing sajroning lambung dalem aku babar blas ora percaya. Nanging Gusti Yesus pirsa apa kang kudu katindakake kanggo mulang murid dalem kang mirunggan iki. Ing dina ka-8 rikala para murid padha nglumpuk ing omah iku sarta Santo Thomas uga ana kono sawetara lawang-lawang rapet kinunci Gusti Yesus rawuh. Gusti Yesus jumeneng ing satengah-tengahing para murid banjur sacara mligi dawuh marang Santo Thomas, "Papakno drijimu ing kene lan delengen tanganku. Ulungno tanganmu lan dudulno drijimu nang jeron lambungku." Lan aja kowe ora percaya meneh nanging percaya. Aku ora bisa mbayangake wawan praupan Santo Thomas sarta iba campur bawure perasaane Santo Thomas kala iku. Ya isin, ya bungah, ya gumun, ya ora percaya nanging kok nyata. Mula ora ana tembung liya kang bisa kawetu kejaba tembung Duh Gusti kawula lan Allah kawula. Santo Thomas sadar lan paham menawa Gusti Yesus temen-temen Allah ngejawantah nadyan sida ananging sugeng. Para tresna pelem kinasih apa panjenengan uga kagungan pengalaman-pengalaman mirunggan kang saksuwene iki gawe semlengeren lan kami tenggengen nyadarake kanggo tumindak luwih becik. Santo Thomas wis ngalami lan ndadekake panjenengan dadi wong kang banget-banget pitaya. Awit pengalaman istimewa mau Santo Thomas ikhlas masrahake jiwa ragane kanthi sida kamartir kanggo ngrungkepi tresna lan iman kapitayane marang Sri Yesus kang ora amung guru ananging kepara malah Gusti Allah kang ngejawantah. Suwawi sami munjuk, kunjungan sedalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kathah pengalaman-pengalaman luar biasa ingkang asring liwat tanpa makna lan gina. Pramila Duh Gusti, kawula munjuk manuwun awit tulodo Santo Thomas ingkang ngengetaken wigatosipun klelimbang saben pengalaman. Sebab ing mriku paduka medharaken kersa. Amin. Kunjungan sedalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.